Gak bocil lanang, gak bocil wedok, podo ae. Tekone rombongan sing tuku cuman siji. Halo rek, assalamualaikum. Tekone gemeruduk rame banget, tak kira podo tuku kabeh. Lah tibake sing tuku cuman si Radit, tuku mie jontor level 3. Terus tak takoni sing lain, ayo piye sing lain iki kok podo meneng ae gak tuku pisan ta? Terus yo ono sing jawab, siji kan aku mau wis mari tuku sosis Mbak Elok, mosok saiki kabeh tuku maneh. Sijine pisan enek sing ngomong aku mau wis tuku es, dadi wis saiki duitku entek, jare ngono rek. Mosok ya bocil-bocil iki duweke oleh salam tempel lebaran wis entek kabeh ta? Ya wis entek Mbak Elok, jare ngono wis bablas digawe jajan pendinane. Jajane pisan ya nang warunge sampean Mbak, jarine ngono rek. Oh ya wis lek ngono mandek kok dhisik saiki. Lah iki mie jontore Radit wis mateng rek. Sip banget rasane koyo pedes banget. Kok rasane aku kepingin pisan yo rek yo. Sik rah, marine tak gawe dhewe aku. Oke rek, sampai kene sik ya videoku. Bye bye.